Lagi lah. Iki akeh sing tuku. Wong-wong meteng tuku handphone model ngene iki. Lho kok iso, Cep? Apa? Kok iso gunane apa wong meteng iso duwe? Iku ora mau nggo moto tok. Lah terus iku bojone Ya ora. Handphone ku iki iso nggo USG. jane. Kan aku nyelek. Aku mau bar mangan apa jagung wis lembut. Apa to, Le? Iki lho aku iki lagi seneng banget karo kamera handphone anyarku iki lho. Dek iki pas konser to, konser Noah. Ariel tak foto jebret iki. Sing dadi iso geger tok ngene iki. Apa kamerane iso balik. Berarti sesuk pengalaman neh. Piye? Dadi nenek konser. Heeh. Ariel mbok foto kok kegeri. Heeh. Dadi engko ra ketok ngarepe. Ya kesuwen. Aku dadak ning beri panggung lho. Goleki beri Lah aku panggung. HP ku ki kamerane elek. Lah kok iso? Nek aku seneng audio. Lah piye audio? Audio ini apik banget. Dadi nggo ngrekam ngono ki ya. Heeh. Ora usah nggo ngrekam ya. Dadi tak nggo ngene iki ya. Heeh. Enek wong rasane iso klebuk suarane. Dadi karena wong rasa-rasane iki kowe ngerti ya? Rekam mlebu. Handphonemu ngandani ya? Iku nggon aku handphone anu, nek nggonanmu handphone Cina to. Nggon aku iki lho, handphone Kuwait. Iya, iya deh. Buat Luar negeri. Kuwait. Gopo. Muhammad. Ada mumet iki lae gadekne ya to. Ngapa? masalah gawean lho. Lah ya kowe iki nenek masalah gawean. Kowe tekomu ning kene iki ora kleru. Kene iki sumbere wong sing iso ngeki solusi. Pe solusi Sing aku gawean. Saiki kan aku dadi guru. heeh. Guru SD. Nah, iki kan modelnya kan saiki kan online. Heeh. Sekolah online di rumah sendiri-sendiri. Ah. Ya walaupun omahe duduk omahe sendiri ngontrak ya. Ah. Iki kejadian ini wah anak-anak ini kurang ajar. Nek kurang ajar ya sabet rai. Ora entuk Ora entuk ya. Guru ora entuk ngono ya. Ora entuk. Aku guru pencak silat. Entut ya. Lah saiki lho, rungokne ana wong curhat barang. Piye nek lah piye? Ana kendala apa? Kan sekolah wis daring to saiki. Nah, kejadian ini Ah. mau so jadi mau pelajaran mata pelajaran organ tubuh manusia Oh. cak kelas 1 SD jadi maca Ah. ceritane maca nah takkan meraktekke Ah. tak tekoni Ah. bagian tubuh mana yang diawali dengan huruf R. Rambut. Betul, R. Bener kuwi. rambut benar. Oh, bocah-bocahnya terus nyekel ngene. Terus bareng ngono terus yang kedua tak tekoni Heeh. bagian tubuh mana yang diawali huruf K. K. K kuping toh. Iya, bener, kuping. Bener. Dewasa mah liyane aku. Ya kuping. Hah? Ya bener kuping iki mau. Kuping. Iki ana kunggung. Lah terus yang ketelu iki mah marahi mangkel nang bocah-bocah iki. Tapi Lah takon bagian mana yang diawali huruf H ngene. Lah kok malah do kene. ngene. Ya bener. Ya bener lho. Hidung no. Iki ha hidung lho, Lek. Oh iya. Lah tapi lah rumangsaku ki apa mergo ababku apa ya tekan ngomah ya. Oh, aku sensitif. Ah, ini apa? Mampu terus to iki lho. Tetep anyel lah aku baca tok. Tetep anyel. Heeh. Ora iki guru model apa kok mutungan kaya ngono kuwi. Model online. Lah iya model online tapi dadi guru ki ya ora entuk sing mutungan kaya ngono kuwi. Iki mau do ngopo kok do cakal-cakal hati iki. Dadu. Ya ora mungkin. Wong kadhe mau ning kene iki lho. Anyar ya, anyar. Anyar handphoneku anyar. Oh. Lah kowe mesti ya ya Lah, klape mesti wong ya sekolah saiki nganggo daring kuwi ya. Iki HP iki do rego piro? Nggonmu rego piro? Jujur iki ndak aku iki yo saya lho. Tangitol. Tangitol anyare ya kan tuku second. Second e 6 juta. Second iki kok 6 juta kuwi. Second iki maru. 1 juta. Sak juta ya ora Kan second. Heeh. Second sing second kepindone. Oh. Uang 2 juta, Heeh. terus maru meneh tak tuku meneh. Oh, alah. Kowe iki kaya pelakor lho ya, Lik ya. Orang ketiga no. Iki gitu. Iki kena larang. Larang lho, Lik. Piro? Piro ki larang ya ono rego. Lah iki rego pit motor lho. Diani wis sekitar 15 jutaan no. Motor.
Hah? 15 juta no? Wong aku pas kredit. Yo pas kredit pit motor itu hadiah. Terus kira kuwi. Heeh. Bonus. Ya ora tapi kan yo iki kamera aku Kelebihannya canggih. apa? Kamera aku canggih. Kelebihan kameramu apa? Kameramu piye kamera? Ngalah. Yo. Ndak aku lanang ya ngomong Audione ndak aku malu. Audionya apa? Iso ngrekam wong rasane iso klebone iki iki lho. Gunaku wis beda meneh. Piye? Lagi, lah. Iki akeh sing tuku. Wong-wong meteng tuku handphone model ngene iki. Lho kok iso sih? Apa? Kok iso gunane apa wong meteng iso duwe? Iku ora mau nggo moto tok. Lah terus iku bojone. Ya ora. Handphone ku iki iso nggo USG. kan aku nyelek. Aku mau bar mangan apa jago wis lembut dulu. Ya. Ora apa-apane karo handphoneku. Ya, handphone mergo piro? 350.000. Terus saya ketemu wis tak kandani legone dhewe sakmono ya. Regane 1 juta. Nggon aku 15 juta. Lah wong rego handphone 350 sing mbok bakane apa? 350 tukune. Operasional iki ben dino iki aku oke. Nukokne mangan, nukokne rokok, nukokne ngombe. Wah, operasional bareng HP mungkin modelnya piye? Iki HP kamera depan Ah, belakang ta. ah. Ku yo. Ah. Samping ono ra? Kamera samping ora. Ora enek no. Depan belakang. Nah, aku HP sak kameramen iki. Hei, Wis madang rang, Lep? burung. Ya, bar iki madang. Yo, saiki wae ya, Mas. Bosek to, santai. Santai sih. HP nang kamerane sing nyekel wong. Padokmu iki. Kaji deh, handphone murah. Seneng open-opene sing larang. Siap. Ayo, madang sik, Le. Yo, Kameramen iki lemu semeko. Iki tiga edit piro? jane ora akeh, Mas. Ora kepo, ayo Ren.